Mati keblek puas. Puas ladas. Oh ya, wis weruh sekin Mas Sedayu ku ya. Pantesan Sumardi ya. Bibi Siwen ku sering ngompor-ngompori Sedayu ya. Pantes sering ngomong karo Sedayu ya. Yang bawa Kang Mas Jaka Permana ku ake demenane. Eh barangnya mah Bibi Siwen sing demen Kang Mas Jaka Permana ku ya. Ambil barang-barang sesabrangan ini no. Pagar makan tanaman ya Bia. Temenane batur dewek ke Bibi Siwen ku doyan ya. Saki sirane pene yang ngerebut. Sirane apane? Ngerebut. Iya. Enak temen ngomong ngerebutku. Ya ulu Sedayu karo sampean mah belum kita. Ya ulu Sedayu. Ulu kita tua kita aja. Terlambat sampean mah. Beli pantes Rayi. Wayang temen jare tangga batur. Jare bapak kuku bapak ulis pamong desa kene. Idi je Sedayu setuaran ya karo Siwen. Sengit be mas. Tulis yang direbuta kenapa Rayi ya. Endane cemburu karo Siwen Rayi ini. Ayah cemburu mas sampean kuru dewek ora. Temenan endane nuduh kakang demenan karo Siwen. Ya cemburu. Eh Rayi. Kudu inget Rayi. Mang saya kakang demenan karo ulat dumung mah Rayi. Ulat dumung dan nyambur. Is. Mulanya aja ngawiti senokeku. Tadi senok Siwen ku duit demen permana ku awit kapan? Selawas. Awit kapan? Kenang apa beli ngomong? Yen Siwen ki demen karo permana. Mulanya isin mo. Isin yang siapa? Ya isin ngowo. Beli wani ngomongnya. Beli wani. No, wen. Singarane wong demen iki fitro. Ya. Singati timbule. Beli lanang beli wadon. Ah wong lanang demen wong wadon. Sebaliknya wong wadon demen wong lanang. Gage ngomong ceplok ceplok ceplok. Bakal kari ngomongnya ketinggalan kin mah. Isin mas. Wis aja nangis wis gampang. Bokatan dudu jodone. Usapan banyu matane aja nangis pesenoke ya. Ora karuan ini kabeh ya. Mol. Sampean mah temenan bae ning ono. Embo ari sendal mah. Iki bakal sesabrangan meng bocah-bocah. Ora siapa. Tingeling. Sedayu. Kula Kang Mas. Mang-mang awak sira. Iki lagi bar kena sira bae. Percaya karo omongane Bibi Siwen Sedayu. Saniki Mas Sedayu ku boten percaya ning omongane Bibi Siwen ku. Bokatan terpancing kena omongane Bibi Siwen kayang kono. Boten Kang Mas boten percaya Kang. Pirang taun Kakang demenan karo Sedayu? 10 taun Kang Mas. 10 taun demenan karo Sedayu. Pernah durung Sedayu ngrungu yen Kakang demenan karo wong sejen? Dereng pernah ngrungu Kang Mas. Pernah durung Sedayu ndeleng Kakang gandengan karo wong wadon liyan? Boten Kang Mas. Rayi. Pula. Singarane wong demen Rayi ya. Ora kurang pengalem. Boten. Wong sengit ora kurang penganggit. Nggih Mas. Dilawani Kakang kringete bebotoran ambekan megamesa. Sing bondan tekaning suka pernah Rayi. Nggih Mas. Jare dhewe Kakang ki pengen ketemu karena Kakang rindu karo Sedayu. Pada baik Kang Mas. Sedayu gak nganti-nganti setekane sampean Kang Mas. Bayam krema Rayi. Oh nggih Mas. Ditandur ning nguri uma, durung renalan durung sempurna. Yen Kakang ki durung tunggal segena karo Sedayu Rayi. Konon Mas. Busung Rayi. Sembari Rayi ki kanggo ngormati Pak Hakim sing Tegal Biting. Ku bagi waktu jekang Hakim, Pak Hakim, Pak Hakim. Kanggo mastarnya Yayu Ratini, bekas tuan rumah kanggo Dede Lestari sing Kedung Waru, kanggo Nok Yanti sing Deyulinada. Bos Ade Batam karo Nok Yeyen. Mamane Nanang mimine Nanang. Jaluke cinta sejati Nok Yeyen ere. Mangga Kang Mas. Sedayu. Kula Kang Mas. Sumpah ning batine Kakang Rayi. Kakang ora bakal bohongan Rayi. Najan Sedayu wong beli duwe. Najan Sedayu wong blesak. Singane wong demen Rayi. Tak runjang mak sawur Rayi. Tapi maaf Kakang Sedayu ya Kakang. Sebaliknya Rayi. Kakang Sedayu salah kalau sampean. Bukan Kakang setitik ada telat tekane Rayi. Kenapa Kakang?
di Batam Raye Kanggo Mas Ade Batam Nok Yeye Mimia dua sedua mabuk Cinta sejati jare ora bakal lali Jemenan simbenge sampe dikawin rong seje Mimenena, para mama nena. Mimenena, mama nena. Kita bersamai jare orang bakal sinan. Awet SMP demang demenan banget sampai nurung. Mimi ne mula, Mimi ne mula, Mimi ne mula. Aku ini mula, ini kamu bunda kece, sakar sakar.
Bapak Hakim balik raya ya. Iya, kok balik-balik kawinan. Aduh Sedayu akeh keringet ya teman ya, maksud saya. Lagi panas ora Mas. Iya. Cuacane lagi. Paingan si Raden. Apa sih Mas? Hari kita wong tadi sedulur mah muter-muter gula di sedulur nom. Jamane telung dina beli balik ning omah. Setiap batur setiap wong tek takoni. Sapa-sapa je Mas? Ya kesi tek takoni kita lah jawaban sama sekali. Iya. Jare Kang Lurato ana bocah kene kene. Oh iya ingat. Jare Kang Tarnya ana bocah kene kene. Sampai tak takoni galu wong lah kasih rupai jawaban. Iya ningan. Takoni Kang Pendi sing di Bogor jare ana ning temi yang bocah lanang mau. Terus? Tekulah di cilege langka. Takon mani kita ke? Siapa Mas? Ningkang Lurato. Oh. Jari ini anak ini pedang lasdam. Tekulah di Argolis bisa ketemu. Kapan pula tadi ada teman? Hari kurang bocah lagi antak antuk kalau bocah wadon di kan? Jari mah demenane kan Mas? Demenane? Demenane? Ah, beli mungkin lah. Ya priwes ini. Adik kita ku anaknya wong sugi. Oh, iya. Ya mau ada demenan wong edan pasar mah. Jari wong jodoh mah beli beruningan Mas. Emangnya demen apa? Ya demen. Oh berarti adik kita harus demen bocah wadon. Kaya kaya. Ya tapi harapan kita sedulur tua kan bakal pot demen bocah wadon kan para pilih. Oh iya priwes ini. Ya iya. Masih bocah kaya kene di demen nih mah. Alah. Demenan si wetek kak. Subhanallah. Yusuf. Kamas. Wah iya demenan kita. Kamas. Kamas. Wongit dan apa? Ya sampeanku indah-indah sampeanku ya hari akeh wong mah gengsi hari akeh wong mah berkenal indah-indah temen sampeanku tinggiling soak bujak ini hari akeh wong mah biang indah harus beli wawu karo kita duh. Ngomong apa sih? Padahal mah sampean padahal mah sampeanku temen orang kita gila deh liat sus sebel kita mana wong lanang ganteng ya cak laka-laka aduh mulane sampean kembangkan tas nginep bayar dingin aja pengin nyusul ning panggung emang kita dianggap apa sih? Ya lagi pergi sampe turun ngendi sih? Ya kone kok kangelan mikaru-karuanku. hari pungkat kita mah batur kepada mene. Iya kita masih pipar lempeng bayi mene. Jam telu tekani kene jam telu kestang kene sampean gitu laka batu, laka teman. Jare lurah sing iya. Diturunin kene be masa kita turun dia kan bae. Iya. Ya balik maning lah. Balik ke menti. Gopar. Ya mun kon mek kita ayo. Ngomong mah beli duit demenan siwen men kula ya. Ora sok demen demenan. Oh, nyata-nyata ne nyusul lanange. Oh, demenane nyusul Kang aku ne mah beli duit demenan. Lawas kenal karo bocah lanang kinku. Buka Mas nembe kono Mas. Hari kun wani cetal-cetal wani duel-duel, hari brokat kula mademenane kula bareng anu samaran duduk Mas. Ijo bae ning wong lanang ku sampeyan. Duduk je Mas samar. Rasane padha. Wen. Najan raine brangasan, ganas katone. Nggih. Tapi atine baik kono wen. Sing bener Mas, sumpah. Waduh, beli weru, siwen. Ya mboten nuni. Ih, wong kene ki weru kabeh kene, Wen. Wis jadi catur guneme rakyat raja desa. Kin ki arjunane wong bondan kono, Wen. Masyaallah. Arjuna irenge wong bondan kono, siwen. Iki sarine wong bondan iki. Allah. Sembarangan siwen iku. Gun maning kelas siwen. Yang orang diladenan rayi wadone ditlek tek pirang-pirang sampai keder SMS kakeh kuno mulane turu buang keder balik ngendi ngletak ning ember ya Mas saking kenang kakeyene mene ditutup mene doli mene diusir yang germing perapatan ya. Sinten sih Mas kakang kuno yayi oh kakange sampean kakang kuno siwen kakang sampean kun sing diarani kakang jaka genteng oh kiyen sing diarani jaka genteng iki jaka genteng iki jaka genteng kakang jaka genteng jebul aja luru masalah pegawen ah sewot wari wong beli kelingan
Dulengen rai ini nekuk mengkono niku. Nekuk kayak sendal. Tadi saya buat kono ah maning siwen si gara-gara si rai kelang. Assalamualaikum Kang. Salam. Pangapura ya Kang. Lah, salaman bae kaya apa? Ji sing ngarane wong nom karo wong tua ku wajib hukume Kang. Wis lah salaman bae sira tinggal dina gak rezeki beli. Tangguh kumani bakal lebaran salamane. Ya lebaran siado Kang mumpung dinakin masih waras Rosa. Ora usah lah kita salaman karo sira. Dadi sampeyan beli mangapura kula. Ora pengen-pengen aja. Wan pripun? Masyaallah. Ning ati mangenes kita kuwen sampeyan Bu. Yen njaluk pangapura bloli. Lho lho lho. Dadi kelingan batur wen. Nggih. Bocah cilik e weruh beli. Oh, bocah cilik. Kakang karo adik gulet ta? Sing kakang adik gulet ta? Kakang karo adik gulet ta kan? Kenapa kan? Mancing koran kan? Nggih. Ngurusaken warisan. Waduh, ya bener kulo, bener. 5 tahun beli wawu wen. Adine nyelonong jaluk pangapura ning kakange. Nggih. Kang jaluk pangapura bokatan kula salah. Nggih, leres kan. 5 lebaran bloli pangapura-pangapura acan, Mbak. Ora bae. Wen. Entah sholat id gawen iya nanjak ning dalan sepur beli burung maning wen solo balapan nabrak kakange wen mati bener mati kan mas mati kan wen bukal patel kan mas daging ikan mancing koran iya mancing koran iya senes kita salaman yuk lebaran bae gak kang komar aja kaya kong salaman ya orang cek yor apa beli kena salaman. Yo salaman. Wedi mati lu Mas. Gua ngomong wedi bae mati gua. Bawa tabrak sepur ya. Toli anger pe sampean mah wong dosa kula. Ah, dudu kaya ngono Yai. Sebenere kakak ngrasak kengelan oleh berita sing ramah. Dudu sampean ana apa mene-mene? Ai, sebenere sing takon dudu sira. Sing takon kakang. Pirang dina sira dibalik? Ya ana 5 dina sih. 5 dina. Iya. Sira ki masih dalam keadaan pendidikan. Masih sekolah lagi apa beli balik pindah aku belajar bersama iya lagi les apa sirane aku iya aku no mas belajar bersama saksinya darah kita konyak seni siapa baturiner ku dikin basuni dun ku dikin ku lagi ya aku nak urus nomor aku luar lagi goblok hari sore aku barengan ke kumpulan bahaya aku no aja teman-teman baturin dikin baturin dun bocahku waktu ketumbuh-tumbuh baik dibagi kanan berbet mengguri lekas mengharap us ajab kayak konon tulis lagi umurnya dirumpir ya nang nembe gak sangat tahun jalan nembe sudah gak tahun mau ya mbus pada ngupil ngupil gak apa indahnya ku lagi apa sih indahnya ku lagi pengen duit temenan jar dewek si Kang duit temenan iya emang serius temen bocah waton ya kuning guriku Kang nang kakak kisah dari yang jelek wong lanang cuman mengingat dan menimbang kakak ini durung payu masa ramah ngawin akan anak untung langkah mah ya jauh demenan baik Kang hari gue udah menang yang sih ya ning guriku sebelah kanan apa sebelah kene itu emang sih sebelah kene mah sebelah kanan orang Kang sebelah kene nih masih kosong kok kan los loh kok aku sampe semas lah bu temen gak sisa orang aduh manda pada gatel ya kita karo bucak uun gatel kan anggar baik sampean ah maedoniku nah yi kok kakangel anu masar hari ya mangga mas bukatan pengen minum barang hasil ini jawan ya tak tinggal kenalan Raji ya mangga mangga karo kakang ipe Raji calon Kang sekalian Kang masar meser ya Kang arep apa sih bukatan pengen mijon wistipain yanti es patah susu ora biasa sprit beli doyan rating daeng ora pengen-pengen acan kecap kosi ya kecap kanggo kita los nok maju kenal nak calon kakaknya sampean mono maju di gemeter sedayu nebi wisa berarti apa sih tapi karo bibi siwen ya iya ayo karo kita yo ya anggot tiba itu dodok di nah. Sedayu nebun dinde berarti apa baik cipunok iku matanya gede sampai anakku diret jane ke matane diret tak kompor mata kita nih bang orang sih mata metu kaki dodok dodok nak sopan tekek dodok ayo ngarani kita tekek jauh sayu tekek dodok bucan dinok
Belum bocah sing suka pernah. Siapa hari ini dak? Sedayu. Bocah si mau Sedayu? Suka pernah. Oh parek. Sing enti cek mas. Karang turi. Lo. Tua-tua dalang budek. Aja bangun kau ya? Lo. Asmamu Sedayu. Bocah. Suka pernah. Sing suka pernah. Kenal karo bocah lanang mau no. Kenal. Sapa jare sira? Kang Mas Jaka Permana. Yai Mas Jaka Permana. Lawas kenal kau Jaka Permana? 10 tahun Sedayu kenal lawan Kang Mas Jaka Permana. Oh lawas ya. Ada hubungan apa Yai? Wonten hubungan cinta Kang. Cinta. Demen maksudmu? Sira demen kenal Permana? Lantas apa tuntutan saya sebagai wong wadon demen kan wong lanang? Sedayu pengen dawuh dadi sawiji, Kang. Pengen tepung dadi sawiji? Sedayu pengen dikawin, Kang. Pengen dikawin permana? Bener. Nggih, Kang. Duit pirang ektar empang udangan pengen dikawin jaka permana, Rok? Sedayu boten gadah empang, Kang. Duit pirang pabrik demen jaka permana? Boten gadah pabrik, Kang. Duit pirang kijang kapilan demen jaka permana? Sedayu wong larat. Wong melar keciprat, ora duwe. Gendok pejaratan, beli dedunya, bakal wong melar kudu ngukur, acak arep dhewe rusak. Sakit bae kita wong ora gaplek. Galak, sira kalah. Angel sisal kedek. Paror. Wong suki mah kabeh gak tegel ning wong larat kuwi. Digawa balik. Digawa balik kan jadi kene. Sabar jauh geteng. Putuskan hubungan sih cak lawan aja ke permana. Ayo balik. Arep balik ke sih. Kula arep permisi dingin. Arep balik. Aja gawe nafsu sih. Balik pega dong balik. Gila-gila. Digawa. Ayo balik ke mumpung ke kamar sadar ya balik kulane mohon ya. Mohon kulane permisi dingin karo Kang Mas Sadar pirang balik kakak kudu ucap karo sira ora usah permisi ora usah pamit ayo balik balik or balik aja ngecek aduh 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 sembitra Pak, aduh, pedes si rambut. Kau dah jadi beri jangan bermana, guys. Kau suki mana kau pegang tegal, kau betul. Saya balik. Kau balik. Kau pun balik. Yupi balik, yupi. Sempat sempat kerantang. Hey, jangan. Ya. Kok iki sampate awan padas mare gedhe. Mamadas mare mama wulane gedhe. Mamadas melok iki kang hormati. Sakinten hati sambung otori plastik
mikir aja nih gini. Ayo makan. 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 Iba sedayu arep mangkat blining dinakin sire. Yen tekad busuk aja pikir makan. Berarti jelas kalau nyatok. Yen jep bakal ketukar balik pasti sire. Bebe ayo balik, ayo balik, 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 balik. Sedayu udah bisa lu ngatur dan seret-seret bi. Ayo gendong bi. Ya ini cita ya sampai tanggung dulu ya orang kalau ada waktu ini kematian jelak tuh kalau usah jen karena aku jangan kejar aja guyon. Atuci ah. Sedayu pada menjelut badan jarem getien kenang apa iki siwen digetoki den digetoki iya ning sapa sing kemawon iku melancang woi tat aja to wis entok 6 wis entok 6 kuwi sing ayu bulan 4 wah langsung gedeng sapa sing getoki wen kakaknya sampean siapa? Cal genteng kakak cal genteng temenan yakin den bener aja kayak yang konon sing ngebugi kakak cal genteng sedayunya diseret-seret mas maaf akan kakak raya ya oke mas bukatan salah nyebut raya ya kok kakak ngarepan ngomong raya ya kakak mas oh, dadi kayang konon sampeyan ya kang. Ari menawa singaran karo sedulurku, saling bantu, saling menghargai. Tapi nang apa tindakan kayang konon sampeyan ku? Ngomong apa sih? Emang dianggap salah tindakan kita jare sira. Dudu arekin kita sempat sebenarnya. Ndak kita.
Nek sampeyan? Iya. Kanggo apa maksudnya? Kanggo mateni wong salah. Kanggo mateni wong salah. Ya iyalah. Emange ana wong salah ning kene ne? Ya ana, Dok. Sapa sing salah karo sampeyan? Wong edan cileke ku. Sedayu mak sedayu. Oh, sedayu duwe salah karo sampeyan. Ya duwe lah. Salah sedayu apa? Pengen dulu. Menusa di mawas diri. Beli itu peksi diri. Wong melarat pengen duwe laki suki. Wong blesak pengen duwe laki bagus. Apakah bener tidak ada wong wadus kaya kono? Oh, dadi kesalahane sedayu. Wong melarat pengen duwe laki suki. Iya. Wong blesak pengen duwe laki bagus. Iya. Jarak ijun sih hake wong sejen melu-melu apa? Tole emang sedayu melarat ku ngeret ning sampean. Ya beli. Kok katan sedayu blesak ku ngerayu ning sampean pengen dadi laki ne? Ora. Ari ku salah leban. Embu blesak embu melarat kun ku adine sampean. Adine siapa? Ora pengen-pengen atur kita duwe impi sing kaya kono. Ponakane sampean. Tutu anake sampean. Beli bokatan sampean ngempani. Ora are pun wani-wani ngebuki sih. Ya. Ya kono. Tole sing arane wong demen iki hake wong sejen. Fitro sing penting suka terima lanange. Lah siapa saking gampang temennya dadi lanangku. Mending temenane bagus-bagus mak. Ya najan blesak tapi kulane demen. Sampeyan bagus yang bi demen ning sedayu. Tadi itu tane rong perkara sing arep wong demen. Apa-apa jare sirah. Suka karo terima. Yen suka. Sukane sing lanang. Yen terima. Terimane sing wadon. Lanange. Lanange suka. Wadone. Wadone terima. Terus ora apa-apa. Nembe rumah tangane bahagia sakinah mawaddah warahmah. Percuma sampean lamun duwe lak dirabi bagus, dirabi sugi, dikongkoni bae, ora bahagia. Percuma turu ning emper-emper sampean. Beli kapok-kapok rayi. Ora mbohongi rayi. Rabi matelu rabi. La ilaha illallah, tega-teganya ngomong. Rabi matelu rayi. Wanasari ditutup rayi lawange. Ning gadingan diusir. Ning tulang kacang goli lawang ning aja melayu nang ari wani mak oblok uru jamah di jaman Siti ae dadi sita sampeyan mah aja diperpanjang nang mulu tutup mulut aduh kita mau nyakiti wong watu yakin demi Allah kita mah pengertian bawi 10 juta mene beres tak tutup kok emang iya menjekna karena mau ke pucat ya melayu ningan wadone digawa digawa iya berarti bener demen ya demen ningan sumpah batin kita daripada adikku kelaku kalau bucat watu mau arep jadi batu sandungan nah tak udak mangsa bunga siap permana thank you.
Mikiri nasib nyagang suka pernah lawas urip bebarengan kelawan nyagang suka pernah rumah tangga nengan diri mama cube minang kasih gerdo fantastik sekarang mimin anangnya gede ya bari mimin pirga pacar mimin wawan nang bayari rumah tanggane rukun runtut bebarengan seia sekata jarang basane yen ringan sama kita cincin yen berat kita pikul bebarengan rumah tanggane senajan cukup sederhana tapi bahagia Papaki sesampune matur kesuwun menang kene saking Tegal Binting dhewe Bapak Akim sing paling eman pokat wis kudune tulis waris bagja diri nasib sandrem rumah tangga karo raka kiagang suka pernah kaya kene cuman sing mantap jadi bingung sing durung ketemu ning tung-tung apakah bener semangsane wong urip ning alam dunya selalu berpasangan yen ana lanang ora lepas kelawan wadon yen ana awan ngadep ateme sing ngormati acarane Mama Rizky, Mimi Rizky, Mimi aku tuan kang hormati. Jodoh pati rejeki blai. Dudu manusia sing ngatur iwal Gusti kang maha kuasa. Saat saiki suka pernah lagi dicoba, diuji sejauh mana kekuatan iman lawan Islam. Rakyat juga pernah sehingga dilanda kelawan wabah penyakit penyakit mau merajalela mimin teguh mama teguh minangka calon majikan saking sumur waktu majalah selawase mas raji sing duwe terminal sampai-sampai rayate lara sore mati esok lara esok mati sore rasa biteganya geng suka pernah harus merokokakan sesambate rakyat suka pernah aduh lara kelawan pati lara sewu dadi sewiji duh raka sekuayang temen orang bisa ngerasa Mimetrio, Mimetgani, Mimetulan si Mimetikara, Mama Raja, Mama Raja, Papa Hakim kan bayari.
saking priyatin lan jeripayai raka Ki Ageng Sukaperna dilengakan rayate pada lara sampai pada mati karena priyatin ini kono moja semedi mangun tanpa berata oli wisik ning sadrone wisik mau pada padane rakyat juga pernah bisa waras kaya mau kaya bengen kudu ketunggon bokor kencana dekene wong Trebon barange benda pusaka bokor kencana hei bener temen sujare wisik mau setelah bokor kencana anan yang suka pernah rakyatnya sekian pada waras pada sehat-sehat sing lagi waktu mau nih lesu kurang semangat kerja nih nganti saat saiki pada rosa-rosa kabeh duh puji syukur alhamdulillah marang Gusti Kang Maha Kuasa berarti sabab yae raka Ki Ageng suka pernah iki dijabaning Gusti Allah subhanahu wa ta'ala duh karena jeripaya sehingga rakyatnya sekian kedelengnya sehat rasa senangnya Ageng suka pernah ya rupane rakyatnya wis sehat kita ini arep syukuran arep kaulan sembari nunggu raka Ki Ageng suka pernah sing lagi istirahat kita ini arep jalan-jalan arep bagi-bagi salam khususnya kan Gonok Yanti oh sing de Yulena dah iya sing lo sarang Nok Yanti sedulure Dwi Warna jaluk lagu cekerange tresna kanggo Kang Andre sing lagi galau karo Nok Rini oh sing duwe lamaran pedagang rokok sing duwe lamaran bos rokok iya bocah sing ganteng kaya iya bocah emang ganteng tapi are demen wong wadon klepekan aduh Kang Andre Kang Andre sing paling sayang bocah kun pedagang rokok gentok nang sawer bae permintaan lagu yang datangnya dari siapa sih kini Mimi Karsi, oh Yayu Karsi sing lagi merana. Aduh aja merana merene baik ya Yayu Karsi. Aja merana. Senggolnya buat Mimi Brian. Mimi Brian, kanggo Mimi Lina. Jaluk lague, jaluk imbu. Disambung bareng kanggo Mama Ulis. Mama Ulis, Mama Kuhu seperangkat desae kabe bae dikrepek. Kanggo Mama Ulis. Minangkai sedulure Mama tuan rumah. Mama Ulis sing ditembangi. Kabe bae salame kanggo para pamong desa. Semoga terhibur selalu. Njaluk lague ma apa bae. Sing penting disebut terus kanggo Mama Ulis. Ajak lalen bareng kanggo Mamai Agung, Mimi Agung. Oh iya, Mimi Agung sing rewel. Iya, Mimi Agung sing lagi awa gewek. Mimi Agung sing duwe Jakarta. Sing lagi awa gewek ajak lalen. Kanggo Mamai Melati sing duwe Bangong kesuwun kirimane. Ayo sayang, kanggo ngormati Nok Yanti nun. Kongkon mampir je bu. Ning siapa je? Ning bunda kece. Ya lagi monitor je bu. Ya Allah iya, kanggo bunda kece. Lagi mungkin ku. Belajar ilmu di tinggal bunda kece sing duwe jangkar ngapal karo senap imut sing denok demplong we
Mamai melati sing lagi monitor sing bango kesuwun. Alhamdulillah. Ari laki ibu nek mentik. Bu teman kepriki ngurus ya, pasti lagi ngolor, pasti lagi dolan. Kita mah lagi seneng.